Jamu bubuk balung kanun. Ing kampungku Gonosari Majenang, ana wong telu kang jeneng Yanto. Sing omahe paling wetan dhewe, Yanto kang panggotane dodolan kupat lan mi. Kasebut Yanto Patmian. Sing omahe ing tengah, sing umure paling tuwa. Amarga duwe pagawean dadi tabib kang mumpuni. Lan saben kang mertamba bisa dipesthekake enggal mari. Mula kondang kasebut Mbah Yanto Marian. Dene sing omahe paling kulon dhewe, kang omahe cedhak pasar. Amarga pekarangane ajek ditanduri wit turi. Mula banjur karan Yanto Turian. Dino iku ndak deleng Yanto Turian katon suntrut. Isih esuk umun-umun dheweke wis mlaku ngetipleng tumuju omahe Mbah Yanto Marian. Kabar kang ndak rungu jare, bojone Yanto Turian lagi nandang loro wis ana seminggu durung waras. Nalika Yanto Turian mlebu ing omahe Mbah Yanto Marian, lagi wae bubar atus. Yanto Turian enggal-enggal nyritakake kahanane bojone. Mbah Yanto Marian katon jengkrutake bathuke sedhela nuli mesem. Lelarane bojomu iku lelara kang sepele, ndak jamin bisa waras. Sauger kowe wani nglakoni. Napa ingkang kedah kula lampahi, Mbah? Bojomu kudu ngombe bubuk balung kanun. Balung kanun. Mula mau ndak kandhani yen kowe wani nglakoni. Balung kanun iku bebalunge manungsa kang wis kapendhem lawas banget. Saya lawas umure balung kasebut, saya mandi kasihate. Kula wantun kok, Mbah. Balung mati ki mosok bisa mbilaeni. Lajeng ingkang wonten balung kanun menika kinten-kinten kuburan pundi, Mbah? Kuburan sanggo bumi leh. Pernahe punden tapak jagat iki. Syarate ndak gawani rajah kala cakra. Mengko bengi jam 12 pas tancepno ing tengah-tengahing makam. Kowe bakal ngerti apa kang bakal dumati. Syarate kowe aja nganti duwe rasa wedi najan mung sak pletik. Inggih, Mbah. Kula nyuwun pangestu kemawon. Bengi iku sakbubare berita terakhir TV, Yanto Turian katon ngetipleng tumuju kuburan sanggo bumi, kuburan umum ing kampungku. Dheweke sengaja nyingkiri dalan kampung, nasak tengahing pesawahan. Angin sembribit agawe kemreseking godhong-godhong pari kang meh wancine panen. Bulan tanggal tua kang jelarit pindo alising widodari, ora kuwawa madangi jagat. Ing kadohan, kala-kala keprungu bawenging sono, sajak ngerurucit ati. Nanging kanggone Yanto Turian, kabeh mau ora ana kang mampir ing ati. Dheweke wis kulino kluyuran tengah wengi. Nasak kuburan ya ora mung pisan pindho. Dheweke karmane pikat manuk. Mula kerep ing wanci bengi, dheweke ndedepi nangkep manuk ing kekayon kuburan kang pancen akeh manuke. Mula langkai mantep. Tanpa tumeleh ngiwonengen. Baterai batu telu kala-kala diurupake kanggo madangi dalan trabasan ing sak tengahing sawah tumuju kuburan sanggo bumi. Saat tekane pinggiran kuburan, Yanto Turian mandek sedelo.
kuburan sanggo bumi katon jenggereng ireng. Yanto Turian rerikatan uju dununging punden tapak jagat kang kapernah ing sak tengahing kuburan. Ujaring kondo, punden tapak jagat iku umure wis atusan taun. Nalika Yanto Turian tekan papan iku, keprungu tabur ulas gemuntang saka araing desa. Yanto Turian enggal-enggal nancepake rajah pawewe Yanto Marian. Dheweke nuli mundur sawetara meter. Ora antara suwe, ana kaelokaning jagat. Ing pernah papan tancepan rajah katon cahya warna abang mengangah. Yanto Turian enggal-enggal ngetokake mori putih kaya welinge Mbah Yanto Marian. Nuli kanthi trengginas, cahya mau enggal-enggal dikukup dibuntel mori. Nuli dheweke rerikatan mulih. Yanto Turian jujuk pawon. Mori enggal dibuka lan kaya ngopo rame. Nalika katon ana balung pupu sak lenjer putih memplak kaya welinge Mbah Yanto Marian. Balung iku enggal diobong dadi awu. Nuli awune dijupuk lan dicom banyu wedang diwenehi gula. Dina sesuke jamu bubuk balung kanon iku sida entek gusis diombe bojone Yanto Turian. Dina-dina sak banjure lelarane bojone Yanto Turian saya suda lan akhire bisa bali waras wiris. Kedadean jamu balung kanon iku mbok menawa wae bakal dilelekake Yanto Turian, nanging sesasi sak banjure. Nalika iku anake mbarep si Kiswanto tengah wengi kebelet. Nalika Kiswanto arep menyang jeding lan ngliwati pawon, kaya ngopo kagete awit ing sak nduring pawon katon ana regemeng ireng kang gedongkrok. Kiswanto ndredeg wel-welan apa meneh. Nalika ditamatake pranyata regupan mau katon kaya buta rambut gimbal kang untune mingis-mingis. Sak nalika bocah iku njerit semaput dadi layatan. Bengi candake, Yanto Turian niat dedepi dhewe rerupan kang gawe gendro iku. Ing wanci tengahing ratri, dheweke kanthi dedemitan tumuju pawon. Lampu limang watt kang surem bengi iku, rumangsane kaya-kaya ora kuwawa madangi ruangan pawon. Yanto Turian lingak-linguk sedilo. Meja makan, dhuwur lemari, rak piring, ora ana kumliwere bleger urip. Atine nyicil ayem. Nanging nalika dheweke noleh ing sak ndure pawonan kang biyen sesasi kepungkur kanggo ngobong balung kanun, dadane kaya bengkah-bengkao. Najan kendelo kaya Werkudara, dheweke kepeksa keder nyumurupi rerupan kang katon gedongkrok jengkru ing sak ndure pawonan. Rerupan kaya buta ulu diwud-diwud lan untu mingis-mingis. Yanto Turian noto ati sedelo. Kuanene sithik mbaga sithik timbul. Tanpa kedep, dheweke menteleng nyetitake bleger diwud-diwud iku. Saka pucuk rambut nuli rai kang medeni. Awak kang kebak ulu diwud-diwud. Lan sikil kiwane, wiwit penerpupu, kaya mentas ditugel. Kanti rekoso ngadeg jejeg. Kanti getih deleweran gegilani. Rerupan iku nyawang Yanto Turian sedelo. Nuli kanti rekoso ngadeg jejeg. Yanto Turian siaga, sak mongso rerupan iku bakal ganggu gawe dheweke. Nanging pangirane kliru. Kanti kecicungan, rerupan iku mlaku ninggalake ruangan pawon. Yanto Turian kanti ditatak-tatakake ngetut uri lakune rerupan iku. Getih waras tansah ketes-ketes saka tilas tugelan pupune rerupan iku. Nanging anehe, Yanto Turian ora nyemurupi tetesan getih mau ing jogan. Tetesan getih iku kaya-kaya musno sak durunge tumiba ing lemah. Sak tekane ing ruang tamu, rerupan mau lingak-linguk sedelo. Nuli nyawang Yanto Turian tajem.
lan mbacutake laku ngucluk lebu kamar tengah. Yanto Turian jenggirat kaget. Amargo ing kamariku bojone lagi turu. Mula kanthi rerikatan, dheweke enggal-enggal mlebu nutupi rerupan mau. Ana ing ngarep lawang kamar, dheweke kandhek. Katon rerupan medeni mau ngadeg gejejer ing sak pinggiring dipan. Yanto Turian mendeleng. Rerupan mau lingak-linguk nguasake bojone kang lagi turu. Nuli nguasake sikile kang putung. Mangkono bola bali. Nganti akhirnya rerupan mau ganti noleh nyawang pernah Yanto Turian ngadeg ngejejer. Ora ana tembung kang keprungu. Malah lambe medeniku obah wae ora. Mung mripate rerupan mau kang mandeng tajem. Suasana tansaya tintrim, sepi. Kaya-kaya kewan bengi wae ora ana kang obah musik babar pisan. Nanging rumangsane Yanto Turian, rerupan mau nyuwara kanthi bantas nanging memelas. Amarga tingkahmu aku saiki cacat kaya ngene. Endi tanggung jawabmu? Mangkono swara mau keprungu ambal-ambalan, saya suwe saya alon. Dino esuke Yanto Turian enggal-enggal nemoni Yanto Marian. Dheweke enggal wae nyritakake kedadian kang mentas dialami. Iku ateges balung kanon kang mbok jupuk iku ana bangsa alus kang gunakake. Dadi nalika mbok jupuk dheweke rumangsa kelangan, ujare Yanto Marian. Yen keladuk adate bisa mbilaeni. Lajeng kula kedah pripun, Mbah? Saiki uga kowe maroh nyanggone Yanto Patmihan, critakno lakonmu. Yanto Turian enggal-enggal pamitan. Nalika Yanto Turian tekan omahe Yanto Patmihan, Yanto Patmihan lagi noto-noto dagangane. Yanto Patmihan pancen kondang wekel ing gawe, andhap asor lan ora tau ngunggulake dadane. Mula tangga teparone arang-arang kang ngerti menawa bujangan weton sawijining pesantren iki klebu wong kang waskita lan pengpengan ing babagan ilmu agal lan alus. Sakwise lungguh, Yanto Turian enggal-enggal nyeritakake lelakone. Krungu ceritane Yanto Turian, Yanto Patmihan merem dipet ngeningake cipto sedelo. Menika ngeten, Pak De. Leres ngendikane Simbah Yanto Marian. Balung ingkang kangge jamu nika panci wonten ingkang ginakaken sawenehing bangsa alus ingkang sampun sawetawis wekdal manggen ing punden tapak jagat. Terus kepriye, Nak? Supayane aku sak keluarga bisa kalis saka sambekala iki. Apa ana srana supaya keluargaku ora geganggu dedemit iku? Mboten ateges kula atur wejangan nika mboten, Pak De. Menungsa menika katitahaken dados makhluk ingkang langkung inggil katimbang sanesipun. Mila mboten badhe wonten makhluk sanes ingkang saged ngganggu damel. Waton manungsa menika gadhahi imam ingkang kiyat lan tansah inget dumateng Gusti Allah. Mila, Pak De, saratipun gampil. Saben dinten wonten dalem panjenengan kedah wonten wiramaning ayat suci ingkang ngagengaken asmanipun Gusti Allah kang murbeng dumadi. Yanto Turian mantuk-mantuk. Dheweke rumangsa cilik sak gurem ing sak ngarepe Yanto Patmihan kang senajan isih muda taruna nanging duweni kaluwihan. Wiwit dina iku Yanto Turian luwih sregep anggone nindakake ajaraning agama. Salate katon luwih tumemen. Jamaah ora tau keri, lan saben bubar maghrib, dheweke mesti ngaji, ngumandangake ayat-ayat suci Al-Quran.
lan nganti dinane iki kaya kang mentas diceritakake marang aku. Wis ora ana demit kang wani sobo ing omahe. Anak lan bojone uga tansah slamet. Salam kagem Mas Yanto Turian lan kanca guru ing Majenang lan Cipari.